Mati besok tanganku. Hentoke pawon kene. Maju. Hei, hei. Wah. Wah. Oya. Madak. Hei, maju. Nyai Gandring, ulung kene tanganku apa pateni papan kene. Tak ulungke. Yo, Enak wis mati papan kene, bakal sepatane ngomong apa, Oh, mati, Salam. Apa? Mati aku. Wis dibuka ndang lebu. Ye. Takutke opo kowe mundur? Mundur. Yo. Ini baru mundur wis cek basuh. Sepisan iki. Saya mundur sing kowe. Saya lagi lemu. Ye. Ora bali ngopo iki? Apa kanca wis bosah blas Ajan sak koncone lan wis bosah basa. Ning papan kene mung ana aku lan kowe. Tandingan sapa sing bakal tekan pati? Tembone wae papan nyeri. Kowe apa aku sebal mati? Terus opo? Yeah.
Sing kudune kowe ngerti Margapati ora ana ning tanganku. Ora idet. Ora usah goleki Margapati. Sing baku kowe milih mati apa urip. Yen aku pilih urip. Urip kono mlayu. Aku belum melayu. Waton wis mati ana tanganku. Kepala tak kemah dadi padang. Pancen kowe bisa. Ayo. Hei, ayo. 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 Piye lah? Langsung tegor. Tegor. Ayo. Kesel sumu malah. Tak. Aduh, buburku panas. Aku mencoba buburku panas. Aku harap golek gon sing adem. Golek gon sing adem. Golek gon sing adem.
Aku macam bilang, ada kagak, macam itu koprak. Terus kabeh cang kudu ati belajar aku cang ana isine apa iki ana isine ana setan ana kok malburo dewas aku baru banget. Omone aku diwene. Aduh, aku balik liwat jalan kene kok domblano. Ayo joget-joget. Iya, muncul Endang Sulastri.
dirubuk konten kreator ndang. Endi Kang? Lah iku nang sorem kono pisah tengen. Konten kreator kabeh Kang. Lah iya wis engko viral iki diupload engko nang Facebook. Alah Kang. Aku wis kesuwen Kang. Ringetku dleweran perkara apa ndang? Lah iki mang apa? Digudang setan iku mang. Wakira umum. Iku kancane dhewe ndang. Aja wedi. Wis bengi iki pokoke ngibur masyarakat di Dukuh Kemiri, Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jaknan, Kabupaten Pati ngono. Acarane apa, Kang? Acarane walimatul khitan, sunatan ngono. Alhamdulillah saya ditimbali ketoprak Wahyu Manggala. Ketoprak elek mogol. Saka ngendi? Ya saka kene dhewe Tanjung Sari, Kecamatan Jaknan, Kabupaten Pati ngono. Walah, jajus kan ditungakno sing sunat. Dongakno piye? Ndang mari lho. Ya muga-muga ndang mari, ndang waras, cita-citane tercapai ngono. Lumayan sing duwe gawe iki rezekine ra lokaning tansaya kebak ngono. Ya sehat kabeh sak keluarga. Amin. Sak ketoprakan Wahyu Manggala. Amin. Ana diadono saka penyakit. Amin. Alhamdulillah iki udah kerminan kabeh ndang kancane. Amin. Aja diamine Kang. Kermino. Gondang do waras ya. Wantuk pilek iki lho usume. Ngono Kang. Iya, ayo bareng bar apa menghibur masyarakat miri kene. Ayo yang budan ndelok ketoprak nang Tanjung Sari Miri ya. Romprae mogol. Nek nanggap piye Kang? Ben ditanggap mung kene terus. Gampang. Langsung aja hubungi nomere. Piro? 081 228 asik 128 19 masuk Dek. Ayo ginan besok nimbali ada nanti Mojowarno. Mojowarno ndi? Ono kali ngori kok. Wes ayo munggah rene. Munggah. Lah nek ketutup gebure kowe kepala keri. Ayo bareng-bareng ndelok ketokran nang ngiri ya, Miri karo DJ WM Audio. Iya. Wala. Ya. Ergas Production. WM Lepo Official. Ladu Lenting. Roblox Mania. Wahyu Manggala lagi. WM Audio. Ya, singa macane Wahyu Manggala. Wow. Kebiyak yo, kedepane ya. Oh, ya. Oh, ya. Ludung ya hiji loro telu iya ludung aduh panas. Wah Manggala
menika wujudipun Margapati. Jebul kowe setya tuhu kalawan aku. Mboten namung menika Margapati wis maisa ngateleng ugi sabela kelawan Prabu Anusapati. Dal menika prajurit-prajurit Singosari sami sang tunjang mboten kuwawin ranggulang kridaning prajurit mawon. Maesa ngateleng sabela leres kalawan Anusapati kados mekaten nggih. Yen to kaya ana bujuan bareng maesa ngateleng. Anusapati metuan jaba adep Parata Jaya. Yai Toh Jaya malang kadang ing rana Mandala Yuda. Estine ana ora usah pamer tembung kang manis manuhara. Nanging patimu nguler serit. Yen to kowe lali tak elingake. Rikala alam Rama Prabu Ken Arok Seda karo Demang Batil. Wong sak burine Demang Batil, wong bagus kemenes kang adol tembung manis panuhara. Ora ana liya kowe. Anusapati. Yen ngono kowe sing nyolong Margapati Kyai. Yai, nalika aku lungguh dadi pandam pengayuman kanthi nyingkirake Sri Ranggarajasa Amurwabumi. Ya. Merga gelaning atiku karana wong atuwaku Sang Hyang Tunggul Ametong tumapel dipateni dening wong atuwamu. Nanging wasmana merga saka Ibu Ken Dedes aku luluh tumuli kadang-kadang ora tak tumpes kelor merga saka kawicaksanan rumangsamu kowe wicaksana. Ya yen to Tunggul Ametong tumekaning pati dipateni Rama Prabu Ken Arok kowe bisa males sosrowirange wong atuwamu. Aku Tunggul Ametong. Mbok kira aku ora ngerti. Saka palinirmamu aku bisa mukti ngawi bawa ning tumapel. Anusapati, toh kleru nganggo banget. Sapa kang yasa Singosari? Dudu Tunggul Ametong nanging Rama Prabu Ken Arok. Ya. Dina iki kowe dadi ratu ana ing Singosari. Anjek wangkene wong atuwaku. Malang kadao kaya apa wae. Bebasan polahmu kaya serikatan nyamber warang nanging pandam pengayuman ing Singosari Sang Bathara Anusapati bakal ngukui Praja Agung Singosari saka tanganmu. Barat murang toto. Senajan kadang
Selametno anak. Poncato saka ing kasatriyan. Sarengan kalian. Iki anakmu sing Gerno. Anakmu sing Gerno. Aku iki. Aku kuat. Mati ya. Mati cepane kene babah. Sampun nemahi pralaya pengira. Apa nika santru kok. Ingkang nyedanken Rama. Nggih Prabu Anusapati menika pun pasrah nartang. Anusapati munduh wae pangasan. Sapa nandur nduk? Yo, Apa sing kok ngarep? ora ngerti. Para bojomu Anusapati nyedani Rama Prabu Ken Arok. Aku dilairake wujud jalu wajib males sosro mirane wong. Cinta kowe males patine ramamu padha karo dene Kang Mas Anusapati. Kaya ngono. Aku kan. Kowe kudu menungso nanging kowe iblis to, Joyo. Karepmu ngomong Wong lek cocok bisa uni-uni. bojomu kowe wis. Ah, mati lho Dara Putri. Kok dheweke uga makani wong atua. Bedane apa kowe? Kan beda karo bojomu. Ngertono to. Yo, Senajan to ramamu diperjuangkan garangmu. Ning tresnane garwaku kelawan kowe. Tanpa winantes kurang apa to, Joyo? ora mawas. Kowe wong pawadane bojomu kan supaya aku ora ngerti lakone. Kowe watakmu sing ora duwe bebuden. Kowe menungso apa iblis, ha? Kowe menungso sing ora ngerti bebuden ing liyan. Ora usah ngoceh kaya ketek sen. Atase kowe wong wedok rupane sarwaku. Senajan to aku wong wadon, aku iso bangga to, Joyo. Anusapati jen makoto. Kowe karo aku. Cuk. Cak. Ana apa? Ana apa? Ana apa iki jenengmu? Kersoke mawon. Kayak yo. Wong wedok kok galake kaya ngono. Mati. Nanging kowe sing wangal. Apa aku kudu manut karo kowe? Kowe manut karo aku. Ora sote aku manut. Ora gelem. Ora. Ora gelem. Ora gelem. Apa anakmu bakal kelakon mati? Kok patene mati. Mati mati. Tinggal matamu. Monggo, pripun? Apa Bisa jago ini. rasa kamanungsan? Kae iso wujud menang jambang. Minta matamu nek kowe kudu duweni ati. Padha saene ngoten lho Dara Putri. Ora sote aku manut karo dapurmu. Nah, baru terus nggih pripun pengiran? Ronggo Wuni gawanen ana ing tengah alas paken ora. Mati. Jane nek nanti grek niku napa to, Dara? Ndang bali. Ngoten. Nggih, dawuh. Garwamu mati saka tanganmu. Mergo bro, pusaka kei gandring. Urung karo roh kowe besok bongkok. Ora mandel ngedemel. Muncul.
menungso kepanjingan iblis. Bayi orang ngerti apa-apa artok senake. Mongko iki sing duweni hak waris ana ing Singosari. Yen ora tak slametke, mengko menungso kang kepanjingan iblis bakal ngarah marang pati. Ger, tak gobai tak gedhek karo Gunung Bromo.